murah Karaharja Ugyo kasari rasa kajiwa dateng kulan panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Apa panggung pangasaning para punden sepuh, para haji sepuh ingkang tuhu kono ing pawas liwah lebdoi wilopo sarta ingkang tansah bunga mestuki mring pepoyaning kautaman ingkang tansah pinuti saha kinabekti ingkang kawula hormati. Para ulama, para popo kiai popo haji, ibu yai, ustad ustadzah, punapa diri gereja haji sanehipun ingkang syangrat tritan sang sumandinging kitab suci wahyu ning ilahi minangka panuntun iki berarti manembah kang pinembah kang tuhu luhuring bumi kang kawula hormati. Bagaimana bangsa satraning praja pengebating perdesa desa Keduwaru sakukuban mriki inggih menika ingkang minulya Bapak Kepala Desa Keduwaru saha perangkat pamungipun saha lembaga-lembaga desa sanesipun ingkang kawula hormati saha kawula dherekaken tata saha prajalanipun. Dumateng Bapak Mustika Kecamatan Karang Samrung ingkang kawula hormati saha kawula dherekaken tata praturanipun. Boten supika mengkubaki saripun sakeluarga agengipun ingkang kawula hormati saha kawula dherekaken. Ugi panjenenganipun Mas pangatengitan ingkang kawula tersan satunging para pilenggah kakung Sumawana Putri sepuhaning Rejo Mundo Sedaya ingkang kawula hormati saha kawula tersan. Boten supaya ugi para pandhemen kesenian kuda kepang langan budaya saha cepetan randu alat randu budaya ingkang kawula tersan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalem punika kawula sak rombongan saged sowan menapa ingkang dipunaturi saking panjenenganipun. Lebih baik kadhi pikantuk wiwitan boten wonten alangan satunggal punika. Para ibu bapak ingkang kawula hormati. Saderengipun matur monggo sareng-sareng kita marasaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten rahmat taufik sarta hidayahipun. Dumateng kula lan panjenengan sedaya. Bila saged menika kula lan panjenengan sedaya saged berbuaca autaipun maka panjawi wonten ing mriki majelis kanthi pikantuk sehat boten wonten alangan satunggal punika. Ini sholawat salam mugi tansah kondumatur dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula panjenengan sedaya atu-atu sawanipun mugi bulan panjenengan dados ewunipun ingkang tampi sapaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Amin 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 ya rabbal alamin. Para ibu bapak ingkang kawula hormati atur ing sawetawis. Ini panjenenganipun ingkang
kagungan aja bekas kemawon utusan tetakan ingkang wayah dan berikut panjenengan nimbali kawula sakarombongan kapurya mentasaken kesenian kawula nanging awan saenipun kesenian kawula boten saged mastani namung suara dhumateng para pandhita sedaya yen kesenian kawula ing amijil saking duku perkutukan bisa meniro kecamatan Bejaruan ingkang dipun sepi panjenengan Bapak Biarto boten namung kawula pentas wonten ing mriki nyuwun doa restunipun mugi kawula sak rombongan panggih basuki slamet niki samping kula boten pangesaken kawula matur saya ngamantur amargi wekdal ingkang sampun dalu wektalipun kangge pakarya niki menika atur saking kawula pribadi saking awal tembung akhir boten namung bongkar kalpanipun atur kawula boten namung kawula nyuwun gunging samudra bangsa akhirun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.